Biyen ing tanah Pasundan wonten sawijining kraton sing dipimpin dening Ratu Tapa. Ratu Tapa kagungan loro putri, Purbararang lan Purbasari. Ratu mutusake kanggo nyerahke Dampar. Nanging sapa sing bakal dadi peneruse? Nanging sapa sing bakal dadi peneruse? Anakku, wis wayahe aku nyerahke Dampar iki. Aku putusake Purbasari putri ragilku dadi penerusku. Nopo Purbasari? Aku iki putri mbarep, aku sing luwih pantes dadi ratu. Purbararang dadi pemimpin kuwi ora mung yuswa. Ati sing tulus lan wicaksana kuwi luwih penting. Ndelok wae mengko. Patih, aku ora iso nguculake Purbasari njupuk Damparku. Kita kudu nyingkirake dheweke. Sing kudu kita lakoni, Gusti. Aku bakal nyebar fitnah kandhana wong-wong yen dheweke kena lara kulit sing njijiki. Kanthi mengkono dheweke bakal diusir. Gusti bakal enggal tak laksana. Amerga fitnah Purbararang, Purbasari diusir menyang alas. Nanging dheweke tetep sabar lan tansah ndedonga marang Sang Hyang Widi. Gusti Putri, napa sampeyan diperlakoni? Gusti Putri, napa sampeyan diperlakoni kaya ngene? Sampeyan ora pantes manggon kene. Dan aku percaya kabenaran bakal katon ing wektu sing tepat. Aku mau bisa ndedonga. Ing waktu Purbasari ngrasakake putus asa ki dhewe, nanging lontung iki duduk lontung biasa. Dheweke minangka jelmaan pangeran kanthi jeneng Sang Hyang Guruminda. Sang Hyang Guruminda. Gusti Putri, ojo wedi. Aku bakal ngancani lan ngreksa sampeyan jene. Sopo kowe? Wahai Lutung, napa kowe gelem nulungi? Amarga aku ngerti yen sampeyan iku wong sing becik, Gusti Putri. Lontung kasarung gunakake kesaktiyane kanggo nggawe panggonan sing apik kanggo Purbasari. Ing panggonan kuwi Purbasari wiwit rumangsa tenang lan seneng.
Panggonan iki apik banget. Matur nuwun, Lutung. Kabehan sampeyan iku kabehan kula Gusti Putri. Yen ratu. Yen dheweke pancen pantes dadi ratu, aku bakal nantang. Yen dheweke pancen pantes dadi ratu, aku bakal nantang dheweke. Ayo kita ndelok sapa sing luwih unggul. Purbasari, aku nantang kowe. Purbasari, aku nantang kowe. Ayo kita ndelok sapa sing duwe rambut sing paling dawa lan ayu. Ora mungkin. Yen ngono, aku nantang kowe mbandingake tunangan kita. Delok iki tunanganku. Aku uga duwe wong kang khusus. Tunanganmu Luntung, kuwi memalukan. Ternyata Purbasari. Luntung Kasarung iku jelmaan pangeran sing sakti. Kabeh wong kaget. Jelmaan pangeran sing sakti. Kabeh wong kaget. Ora mungkin. Purbarara. Kalah. Ayunda, ayo kita akhiri permusuhan iki. Aku mau pingin kita urip rukun. Purbasari kowe pancen pantes dadi ratu. Guru Minda jaga putriku kanthi becik. Mesti Baginda. Are Purbasari dadi ratu sing wicaksana lan kraton urip tentrem. Cerita iki mulangake kita bab kesabaran lan kebecikan ati.